Wanta kunalian tono siro fita fil musibah ing dalam ganjaran musibah. Ida antana ikan itu siro usibta tiga musibah siro fia kelan musibah. Arwah balu yang kadem meninggal di nang siro fia. Lau anda mau masak dan musibah ukiat tetap nopo musibah laka ketui siro. Kamane kena lagi untuk musibah kan mesti untuk ganjaran. Mulane kuwi yo tetep ojo gedeng nemen-nemen. Piye ana musibah iku berarti ana kan ganjaran. Rawahu ngrewat hadis sapa Tirmizi mentiri di Ibnu Majah Nabi dari. Wal qanaatu bima fil yad. Wal qanaatu lan qanaa bima lan perkara fil yad ing dalam tangan. Mulane kula seneng supaya sampean kuwi anut ulama. Ulama iku maksud sawane ndablek, sawane saenake dhewe wis dipikir. Kalau orang-orang nasionalis, orang-orang sana kan nganggep kadang ulama itu saenake dhewe. Pancen yo saenake dhewe cara ndhire kaya ndablek padahal ulama itu niate iku ben iso nyepelekno dunya. Ora kok hakikate ndablek gak ben orang terlatih nyepelekno napa dunya. Ndhire iku kaya ndablek tapi hakikate nyepelekno napa dunya. Misale kaya kowe diamuk bojo terus nglawan. Sebetulnya kamu itu tergerak oleh harga diri, berarti kamu nganggap harga diri kamu itu penting sekali sehingga ben ajamu bojo kepengin ngelawan. Lah sajane misale kowe jadi orang yang arif bijaksana, ukuran wong menang adalah orang mudah didikte oleh sekelilingnya. Nabi nate ngendikan, pemenang laisa sadidu bisur'ah, wong jaduk iki ora kok sing nak gelut menangan. Tapi apa walakin man yamliku nafsahu indal ghadab, tapi orang yang bisa mengendalikan emosi. Jadi kena diamuk bojo, diamuk wong dianggapnya latihan. Oh, latihan jadi pengendali apa? Emosi. Lah anak kowe latihan misalnya sedina bojo ngamuk ping telu ping setahun, wah lulus kan wis. Tapi selama ini kan malah mbok lawan. Jadi akhirnya naif kan wong lanang maco jupule diamuk bojo nglawan. Iku kan gawe musuh yang tidak seimbang. Cara tinju serasa kowe, golek musuh kok sing ra imbang wis serasa. Jadi anggap wae setiap hidup latihan ngono. Suwe-suwe kan kowe keren, no? Keren. Wal qanaatu lan qanaa bimakan perkara fil yadi kang ing dalam kekuasaan ta ing dalam tangan. Wa kama qolal junat azizu ta kang aran zuhud khulu wal qalbi wa sepine ati amma sing perkara kholat kang dadi sepi min saking ma wal yadu tangan. Maksudnya ngene darani zuhud iku kamu tidak tergantung sesuatu yang kamu tidak punya. Jadi kamu ini duwene ngopi ya ngopi, dene dhek 10.000 ya 10.000, ora sarap-sarap sing ora tu. Dene bojo elek isi bojo elek ora sarap arep sing ayu wis pokoke iku. Wis karo dene kowe udarane elek ku piye kowe dhewe ra ganteng wah ya anak-anak wis. Kala dawuh sapa Sofyan As-Sauri azzutu tezut fi dunya indunya ku kosrul amali nyendakno angen. Lae sarana pun zuhud ku bi akli walid kelan mangan barang sing atos misale zuhud nak mangan sego sing kasar mangan ayo iwak sing elek ora ngono ukuran zuhud wala bilafsil abak lan bilup sil abalan orang anggo pakaian sing kasar. Jadi sidarani zuhud iku napa? Tidak banyak angen-angen. Jadi urip ku sak pas e. Lan nek kula urip mboten nate kula angen-angen repot-repot terus. Wis urip yo urip wae ra usah. Hari ini saya hidup nyekseni kudroy Allah, sesuk nyekseni kudroy Allah, gang sesuk nyekseni kudroy Allah. Wis urip wis ngono. Dadi menawa tak koki pangeran, eh apa hak ning donya delok kudroy Allah? Apa wae? Wanca kula kuwat aku iki muarat guya guyu sipet jenengan wong melarat kok dungu ya. Ketoke nggih mboten krana rondok Gusti, ketoke ya tesih waras. Lha kok yen nyekseni kudroe. Suwe urip nang donya ngono sing happy. Mergo kabeh digawe Allah kuwi ta'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir. Dadi ya tanazzalul amru baina gunna ta'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir wa annahu qad ahata bi kulli syai'in. Jadi delok kudra Allah. Nek kadang kowe mara kali yo ndelok yo mau pitik yo payu rabi, apa kodhok yo payu rabi. Wong kodhok yo payu rabi masa aku manusa ora payu rabi. Delok kodhok yo duwe rezeki yo gendut yo diturunan yo di habitat. Berarti kabeh ditanggung rezekine Allah padahal ora tau diskusi ketahanan hidup. Kewan-kewan ora tau diskusi menjaga populasi. Nyatane yo ora. Iku nunjukno kudrae Allah, semua orang urip wis pokoke ndelok kudu. Jadi mlane akeh wali dhewe anu dhewe ane wali ku ndelok kabeh ditelok. Kowe urip ning Indonesia nganti ning Mekah ning ndi wae mok ndelok semebare rahmate Allah. Ya semua niku jenenge zuhud. Lah tapi nek kowe mulai ngeluh,
dari sekian rahmat saya dapat apa? Bocah kok gobloke ngono. Ya goblok banget to. Entar wong kowe iso ambekan berarti untuk oksigen, goblok. Kowe iso ngombe berarti untuk banyu, malah dari sekian rahmat saya di dunia dapat apa? Lho entuk opoe kok ora goblok kok nganti ngono. Ujug mareni uripmu niku mareni. Yo kowe yo dapat banyak to. Kowe ora melok gawe bumi ujug-ujug melok manggon. Ora melok gawe banyu ujug-ujug melok ngombe. Orang melok ngrumat mulai cilik ujug-ujug caiku mbok rabi. Mbok keloni yo gelem duwe anak. Kok malah bojoku ku sering gremeng mbek aku. Ya normal gremeng, malah di bojo elek fikir nang gremeng malah kelahi. Kelahi. Jadi bojomu iku wong sing jujur, roh keadaan nyebelno yo ngomel iku wong waras jenenge. Jos yo hebat yo. Dadi kudu mbok puji. Lah nek roh keadaan marah terus guyu-guyu kudu diperiksakno malah. Barang normal di kecewani napa? Saiki kowe melarat terus kancamu mire kabeh. Ya wajar to, sing kepengin parek melarat ku ya sapa? Wis biasa wae pokoke kabeh sing dikersano apa iku analisis napa? Biasa wae standar napa? Standar. Ya ora warai ya, kowe jogeman kowe tak muridku tenan dunia akhirat jogeman muni saya dapat apa? Lho kowe ora melok gawe oksigen nek mati oksigen, ora melok gawe bumi nek mati napa? Orang melok gawe bojo diparingi pangeran bojo iku nikmat sing luar biasa. Kowe amen takok dapat apa? Nah, amit-amit tenan iso ngono iki. Amit-amit tenan snaudzubillah min dalil cukup maneh. Lan kula luwes seneng bocah-bocah sing ra jelas jelas. Kula nak sini nganggep rokok ya mekro. Tapi nek isamu guyu-guyu ra jelas rokokane serokokan lah sementing rido mbek pangeran. Cuma aja arep-arep dadi wali. Wah, nek iku keberatan kula niku tetep keberatan. Manusia itu kiri kanan ada rakib atik, tapi kebuli cara kalau jadi rakib atik ya mangkel tenan. Terus ada rokok murah, yang bakoni sampai menyana ya, cuma ada cara syukur dengan gue itu selakoni wae. Cuma gitu, cara harap jadi wali mau wali ya coba papan atas sing biasa wae, sing wali jarur amatir lah apa sing dek-dekan lah apa. Ya jadi soalnya kalau suwun ngejogeman kemuni ning dunia itu saya dapat apa. Kita ini gak iso gak. Ya soalnya ini weh, kowe ketemu wong dikei duit satu sewu eling terus. Cek api aneh wong iku aku dikei duit satu sewu. Ya saya ini Allah memberi semuanya. Mulanya Allah gawe tamparan ke kita. Kita ini sering dikei bakso wong is matur nuwun. Dikei duit wong 10 ewe matur nuwun. Masa dikei Allah langit bumi semacam-macam. Kok kowe ra matur nuwun. Dadi jogeman muni sa dapat apa iku jogeman. Kowe nek mati urip nek mati. Kul bi fadlillah fi rahmati fa bidzalika nabu. Falyaf. Ana kula nang teng omah niku seneng. Cucu kula gampang syukur, anak-anak kula gampang syukur, kula gadah wong tuwa nggih gampang syukur. Bapak ambek kapundhut iki iso guyon. Seneng ya ambek kapundhut. Sejane dunya seneng gak nyekseni kok nyekseni rahmate pangeran aku mati ya seneng ae ketemu pangeran. Dadi urip enteng. Wah kak, dunia bereng sampai mati, wadih ya. Ya nak, seruat terus, wang nara bakat wali ku seruat terus. Wakola Sufyan As-Sawi Umar bin Abdul Aziz itu apakah Buddha itu sopeneng. Kan keluarganya nuwangis kabe, Umar bin Abdul Aziz itu termasuk yang punya gelar Khomisul Khulafa Kakoi. Nah jenis kok malah seneng, dan memangnya aku pening di ila khairi madhubin ilah. Aku iku ape suwan dat terbaik. Selama ini tak kenal ning dunya wapian, tapi wape ketemu dat terbaik malah buat tangisi. Dadi ngamuki sing nangisi. Niku Umar bin Abdul Aziz. Nah kowe kan gak mati kok bojomu ora nangis. Seneng ape aku ape mati. Pergo bosan di bojo aku lah nek bojo memakel yo. Terus jantungan malah teksek. Ora usah cemen ngono, ora usah lebih lah terus iki ora usah lebih. Sampai mati ae ora usah golek simpati ke wong. Aneh-aneh bojo amatir. Malah yo aku ketok loro kok seneng dek seneng nak aku mati. Lah nek bojomu terus tegas yo Mas, marat yo loro ngono. Ora usah ngono, sampai mati mati ae biasa. Cek kita ini dunia aku setamat. Ini dunia ya untuk rahmati Allah. Kalau ini akhirat sing ratau terputus ya rahmati Allah. Semua orang uwes sudah kok ribet deh. Wawa kama kola al-junet azidu khulul kalbi amma kholat melihat. Wawa kola sukfan asuri azidu tekang radut fit dunia iku kosrul amal nyidik no angen-angen. Lai saurana puzud bi aglil khulid kelawan ukurannya mangan barang kasar. Wala bi rupsil abak ngaku barang sing elek.
orang ngono ukuran zuhud tetap mangan sidik, terus pakaiannya elek, zuhud penampilan itu napa? Zuhud penampilan, zuhud tenan itu kosrul amal, jadi orang kakean angen. Wahada utawi iki min amarati suci setengah saing pira-pira alaman dari zuhud wal asbabilan pira-pira sebab al-ba'isati kang dorong-dorong alih ing atas zuhud.